Yon maten luar biasa. Sembarang kalir. Nah. Tok ganjel tok. Ayo. Ya pama kanjel. Tok ganjel. Gak usah mbok ganjel, gak apa-apa aku Mas. Apa terus tok ganjel tok nang kupingku le? Dia ben api ae. Penyanyi jajal kowe. Kowe tet. Kowe sing tuwek. Alon nduk. Ya. Jonesu. Tok. Kalem. Kecil mah kan ngono to? Iya, makane maksudnya pisan tok kalem tok atau tok ngono gak ngono Mas. Awakmu aja ngomong. Iki lho Tok ganjel tok. Sakne kupinge. Sakne. Lebih tinggi mabok koe keras. Ya ora keras tapi kering goblok. Ya ampun aku kok didilat kupingku Mas. Lah kowe ora sepiro.